Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jumpa kembali di channelnya Purnomo Warkop. Di sore-sore hari ini ya. Mendung. Saya bersama teman-teman, ini cuaca mendung. Pasukan kopi letek. Pasukan kopi letek ya iki, Lur. Di sini ada pasukan kopi letek. Berarti kopi ku. Iya, iya. Iya, Go. Tenang, Go. Aja kuatir. Tetap dilayani. Yang penting kan ngopi, Go. Jadi ya, semoga aku jenenge kanca ya melok seneng. Ya melok ndongane. Ya melok ndongane wong jenenge kanca. Ya aja guyu-guyu ngono, Go. Ya iki sementing kanca jenenge ya. Ya iya. Kanca demen aku ya melok demen. Kanca demen aku ya melok demen, Go. Ngono lho. Tapi aja lali eling lan waspada. Iya. Ya ngono lho, Go. Maksudnya eling lan waspada iku kepiye maksudnya? Ya aku wong urip kudu eling lan waspada. Oh ngono. Jarene Mas Agus ngono ya, Mas Agus. Iya, Gus. Wong urip jarene kudu eling. Iya, nek gak eling kan lali. Nah, lek gak eling berarti ya lali. Lali. Wong gak eling lali, Gus ya. Foto. Apa? Ini enggak foto. Enggak ada pengen foto. Ya ini gak apa-apa, jelas gak apa-apa, Gus. Tapi ini jenengnya orang lali, jelas gak eling, Gus. Masih ngelak, Pak Mio, salah. Kalau ngono, jenengnya orang lali, lali gue gak eling. Ya, gak guys. Orang lali, gak apa-apa, no, gak eling, Gus. Masih ngelak, ya menang aku, Gus. Orang lali kan gak eling, Mas Dani loh. Yo kandhani kok lali gak eling. Ora mantap. Wong lali ora kelingan ya. Gak kelingan mau jenenge wong lali. Yo ndelok ya apa iki gelak. Ini telai kok nang. Eh. Ya, saya jadi bondo ya, no, cuman ya, ya apa ya? Durung wayai. Durung wayai. Beh, menang-menang aja stoknya akeh, Pak. Akeh, aku kuru ayo. Kata nggak telat kok gini kuru. Kira di gulai nih asih sak kotak. Iya. Kuku apa? Apa? Kuku apa terus aku? Kuku macan. Kuku macan ini biasanya gawe anu lho, go nang pinggirane keramik gitu lho. Nah, itu mesti kayak kuku macan kan biasane. Nek kan ono ngono nek gak pantes, go. Kan keramik kan ya ngopi ya tetep ngopi, go, tapi ya ngomong ambean gak meneng. Jadi keramik iki, go, yo. Keramik iki pojokane mesti kayak kuku macan. Kan ono sing ngene-ngene lho, go. Lah nek gak tekek ngono, keramik nyambung ini ya gak pantes. Masih uang yang ngono nih gak di rias dewe ya gak pantes. Lah masih yang anu kudu dipoles barang. Ya iya. Kadang wong gorong adus ya. Ngene didus iki tambah api sing sing wedok tambah ayu sing lanang tambah ganteng. Padha wangine. Ya ngono, Go. Sembarang ngono nggone dhewe, Go. Nah keramik yang ngono langsung ditotok nang ngene kan nyambung ya. Nyambung. Tapi elek gak pantes. Lah ini anu kuku macan nih lah, itu baru pantes. Kan biasane kan kudu dipoles. Iya, corong ono wedake lah, Go. Lah, cara wong ngono kan glowing. Nah, iya glowing wong ngono. Ngenteni kuku macan piro iku? Ya kuku macane ya entake, tergantung masange kan ono ukurane, Go. Kuku macane nang ndi? Ngono lho. Ya, guyu madhep rene, Go. Ya, guyu aja diempet-empet. Oh, aja diempet. Saban mari mangan ya. Ya gak ngono nih guyu diempet akhirnya udah dintut. Oh. Ngono go, aja go. Soalnya mari mangan blok ya. Oh, no, iya go. Ya, gak percaya. Ya, wong guyu nih diempet akhirnya udah dintut go.
gak percaya nyatane dhewe nek nguyung peten gak percaya lah dadi dudut katengen kayak wis kudu nguyung ngene yo wah kok metu lho iki ora ora dadi saiki wes temenanku sing bahaya ki anu tuntutan iki tambah bahaya tuntutan lha lo balan tuntutan ya awak dewe kan ngomong ya buyon ku. Tapi ya temenan iki kan hiburan, ngono. Oh, hobi. Hobi. Ya ya bor. Katene gelem guyon ngene ya awak nom ku. Ya muga-muga kan ya padha dawa umure ku awak ketemu ngono lho ku. Mlungsungi ta. Akhir rezekine ku. Ya mlungsungi. Ngono lho ku. Awak dewe kan ya berusaha dan berdoa ngono lho ku. Selanjutnya kan ya, kita serahkan ngono lho ku. Harus sing gawe urip. Nah, kok tak kecono. Oh ya. Terima kasih saya ucapkan yang sudah dukung channel saya Purnomo Warkop. Saya doakan semakin banyak rezekinya. Amin. Semakin mengalir deras tanpa batas. Dan keluarganya dijadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan tak lupa harapan kita, semoga anak-anak kita dijadikan anak yang soleh-soleha, berbakti kepada orang tua, taat kepada agama dan berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pasukan kopi letak.